Iblis lanat manus maning jajane kepala tenan. Bocah sakloron ya kuwi nduk Widyawati Wahyu Tamilan Kuliwi Bisana Wahyu Tama tak oyak mlebu nang omah. Alang tak tutup jebul metu nggon tutup kaya iki wae lah dalah sapa ngatasi kayu omah. Wis rampung bukut gedhe ora diwene tutup kaya ngene. Ya, muga-muga sing omah rezekine ora bisa sementen mesti bakal bablas amblas. Lan iki wae nabrak ora jadang nganti dandang ngambruk sekane foto dadi sajukan. Malah metake gandeng nugelake pipisan barang ya para putra putari. Padha saksana wong sing kaya mau rampung ora diwene tutup peyong. Lan yen ana wong adan nganti ngebrukke dandange metake gandeng nugelake pipisan Jandra dirwat dadi paning perkara.